Pak Mo. Lah apa to? Ana apa? Wis awan wayahe. Wayahe. Wayahe nanti. Jangkar kono le. Mosok kira rasane poso. Lah kolo-kolo. Alah. Mbok belajar sing apik ginyo tepi ndang sing becik. Aja-aja ora bener kok. Budal dhewe lha apa kadang aku. Penggan ora pates ngono kok ajak-ajak wong. Lah piye biasane piye ne Bu? Kuwi nek ora poso, masih penggawean akeh nemah kok. Lah mergawe ya. Lah iya maksud ki wayah poso mbok denger to, mbok denger. Mbok eling mbok sing kuwasa. Wong ngajak sing sampean klenger semaput piye? ora digawe masalah. Oleh poso ora ngajak sing apik aja kok saru. Boh, pegan kok rasane bener. Budal. Dijak penak-enakan ora gelem. Padahal nek kemeleten aku. Wae mbok jujui. Mbok bayar ono lah aku nek kemeleten. Aku duwe dhuwit nek kanggo bayar towakane wae. Tapi aku mau ngelingi wis sing kuwasa. Poso le poso. Poso ngajak ora tepat. Nanti cetok ngomong. Penggawean apa? Penggawean kok. Poso. Ngaren poso biasane piye? Nah sing wis elek kuwi ya ben dibayar elek, ae didandani tidak sing becik lakonono sing apik ngono lho karepku kuwi. Lah kowe saiki kok malah ngono lah. Nah syukur iso berubah saite-saite. Mosok ono berubah langsung apik iki kok disangkane. Aku terus bolonan sapa iki? Sakarepem lha apa ki ngurusi aku ora veteran kowe ya akeh bolo. Ayo tinggalan ono. Nah budal, ora dikeduten aku. Tenan apa ora akeh melu ora? Budalan ora melet. Ngono getun. Ora iki lho aku jadi duit nek kanggo bayar tolak tapi aku mau eling poso lho. Lho iki lho. Arek. Lah ya kok sampeyan ketelai wae towak iki. Adah, tepat di dhuwit wis mbok dudon-dudono mlete. Iki ya kena nggo tuku towak iki poso tak lereni rarek kemeleten aku. Wis tak jap ora iki. Ora wi ngurus. Nah budal. Enggak napa? Penggan. Wong ora sampeyan ajak rap. kok tak budal rasane grepot wong mergawe. Ora tiga ora iki. Budal aku rarek kemeleten. Penggan ngono wae kok. Tenan iki ya. Tit. Ya wes. Ora rek aku, ora keduten aku. Ngaku ora mbet wak saulan ya ora piye-piye kok. Engko nyusul apa ora? Tak semblok pasir ki kandhane ora pe melok. Pasir lok ya. Ora. Petak paten HP ku.